Malah kono saplake ndek mobil pamer. Monggo Pak Eko ingkang request demo.
lahir. Niki Pak Eko. Oh, Pak Eko. Mas Eko niki. Ya, Mas Eko kalian Pak Eko. Iya. Ya, ora ya. Toh Mas Eko toh. Oh, Mas Eko. Niki Pak sinten? Oh, Pak Kumis ya pas, Ding. Ini kok pas briwok kira ya ora. Kok bisa lho, iso ngene kaya pager lho, Mas. Kaya pager kecamatan ya. Sabdo Pandito Ratu. Yeah.
Solikun. Oh, Pak Solikun. Oh, kae lho no, Bapak Solikun. Ganti meneh. Kowe iki piye? Oh, syukur. Ngawur. Lho to. Pak, belum habis. Mutong to. Mutong to salah jeneng kok kowe iki. Ah, ilang duitku. Salah jeneng kowe iki. Wis KSD sih. Yo. Jan-jane kowe ngendi? Yo, jarene versine gedruk ya mas. Wasik. Malam minggu. Aduh, asal. Aki orang yang tidak mampu ingin ke rumah sendirian. Akhirnya juga. Amin amin ya Allah. Terima kasih.
to? Solikun. Iya mas, jaranmu ditumpah iwang okeh mas. Tidak. Tok nawe. Coto. Ben tok no sisan, ben isin sisan. Aja. Ayo terus. Katres nane wihiyo. Sambung-sambung ngono. Oh ngono ta Mas. Terus piye iki? Ya wis tekan kene ya. Ah ora ana digongke sik. Iya. Katresnane wiratmu ya. Dari Pekanbaru ya. Ya Mas Black ngersakan mundur alon-alon iki lagu to iki. Wasik. Oke, monggo sing ada kerajaan Banyuwangi. Wasik.
Ora apa-apa pengendang pirang-pirang kok. Wah, hey, yo. Halo, para panitia semua. Dia nada tambusan nang Indonesia. Serah foto production. Ku madang telung wulan dan indonian jarene nyidam kalau apa kudu keturutan iku nyidam apa kesempatan. Bojoku sing ayu dewe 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 gendang menengok apa tau tak si duyuni lendang tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang janjiku tuh keturutan aku pengen bentong sing ana adake aku pengen bentong sing jauh-jauhi aku pengen bentong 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 ada sing ake amini gue pengen bentong Gue pengen pentol, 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 pentol. Tito, saya ngerti, bingung aku. Alah, alah. Asai. Nyawer. Ambiar. Nyawer, mas. Iya, kok saya tau. Ini nyekeli HP ini loh. Bojoku madang telung wulan bentino ngilet jarene nyidam lho apa kudu keturutan iku nyidam apa kesempatan. Ambiar mas. Hey. Iya dek cah ayu, bojoku sing ayu dewe, dewe dewe dewe, gendang menengok apa sendok ketingini. Kendang tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang janjiku tuh keturutan apa to aku pengen pentol ah andoke aku pengen pentol sing andoke aku pengen pentol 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 sing ake amini gue pengen pentol sing ono andoke mas gue pengen pentol sing matur sembah nuwun. Nggih Mas Eko. Monggo. Terima kasih. MC siap, terima kasih. Mbak, Mbak. Oh.
gulane cowo kowe camanis seragam ke nama tak pikir kau ini untung goreng mbak karo kaplek lan diwul watu lintang opo watu kapur bapak kan seni cuma itu hake sing kondang kang sinur sancing apa wati apa cekai ora bakal aku jiwa sinden mas gedeprak campur sari nang gunung-gunung kidul adine wal mas gunung kidul mesti bulan aku Thank you.
Semuanya aja, panitia, pasukan batik, para tamu undangan juga semuanya. Ayo, Pak.
soyen lagi keberangas ati ni kuming son adigang adiku lali sangkan parang Satrio
biasa no, okay, ini okay, malam okay. Ini kita penonton tembus 1.870 juta. Keren.